Kakang Sutejo bakal duwe kawigaten marang Paman Sedewa. Mula kang saka kuwi Kakang Sutejo Narokasura. Aja ndadekake pinggeting penggalih menawa kudune Kakang Sutejo bakal nemoni marang Paman Pragil Paman Sedewa. Ora ana Paman Sedewa sing ana Antarja. Wah, keparat. Yen ngono tunggal sedya marang karwane Paman Sedewa. Apa abang mapan aku dawuhan derekake marang tindake Paman Sedewa saka kersane para pepundhen Pandhawa. Babu Babargawa. Wis wektu dina iki tak blakake nggonku duwe karep. Ora kena para Pandhawa ngridulaku ngene Kanjeng Rama bakal gayuh timuruning Wayu-Sinapati. Yen Kanjeng Rama wis rampung ngene gayuh Wayu-Sinapati pinaringake marang Sutejo Narokasura, kena para Pandhawa bakal mboyong marang Kanjeng Rama ana ing Praja Ngamarta. Upama aku meksa supaya wa Prabu rawuh menyang negara Ngamarta, tan kurunga kowe sulaya marang Pun Kakang. Upama aku wani marang Kakang Sutejo Narokasura. Wah, alah-alah. Rumangsa nganti kaya seret nyawamu kowe. Arep kenceng keng dari pakulitanmu atos dari balungmu. Tangeh lamun kowe menang marang Pun Kakang Sutejo Narokasura yen ki bakal golek dadaning perkara. Kakang Sutejo Narokasura. Aja kumalungkung, aja gumendhung. Sak dhuwuring langit kuwi sing ana langit. Tegese sak dhuwure wong sepi sing ana wong sepi. Nanging sak dhuwure wong wani ana wong kang bakal wani. Apa dianggep Antarja kuwi wedi marang Kakang Sutejo Narokasura? Wani marang Pun Kakang sing tak medeni awakmu. Kruya sak Wadyabala negara ing Tradina ora bakal tinggal gelanggang colong bayu. Babu Babargawa. Ora yang kedepake tebak dadamu muntah getih kurang beco, pecat nyawamu ya kowe. Patulan tinggal loncat kelakon kewirangan tanding marang Antarja Kakang Sutejo Narokasura. Yo, yo. What? Waduh. Wah. Wah. Waduh. Wah. Apa? Jomingan. Yo. Apa? Wah, wah. Wah, wah. Wah, wah. Wah, gile. Wah, mati kowe. Oh. What? Mati kowe. Wah, wah. Ayo. Iki sing caluk bangsat. Mosok jadiamu tandingan. Waduh. Wah. Waduh. Mati terang. Lega, yes, lega.